Qala al-mu'allif rahimahullah nafa'ana bi ulumil fidal amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fi'lan tinggal melayakake. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah sampai bakar. Miridani. Bila ba'asan dan kami ngutus sapa Kanjeng Nabi. Ahadan wong siji min ashabi saking sahabat Kanjeng Nabi. Ngutus fi ba'di amri ing dalam setengah perkara Kanjeng Nabi. Kala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi basyiru gawe bunga sira kabeh. Wala tunafiru lan aja padha nyemitake sira kabeh. Wa yasiru lan gawe gampang sira kabeh. Wala tu'assiru lan aja ngamelake sira kabeh. Hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah an Maki an Syu'bah an Sa'id bin Abi Burdah an Abi Sa'id Sa'id an Jabir bin Sa'id an Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ba'athahu mutus Kanjeng Nabi ing jaddihi mutwa ma'adzalam ing Mu'adz mutus ila Yaman maring tanah Yaman faqala mutus Kanjeng Nabi ya sira gawe gampang sira loro wala tu'assira lan aja gawe angel sira loro wa basyira gawe bunga sira loro wala tanfira lan aja nyengitake aja mlayakake sira loro wa taqwa lan padha guyuba sira loro wala tahtalifa lan aja persulayan sira loro wa Muhammad bin Abbas dan sebagian Amr Ta'wil Abdul Baisam bin Ibrahim wa Abi Khalaf an Zakaria bin Adi dan semua Abdullah an Zaid bin Abi Unisa ilahuma karena Zaid lan Amr itu an Sa'id bin Abi Burdah an Abi Sa'id bin Abi Sa'id an Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis hadis Shu'aibah وليس يمتلك وقعته بعبد الزيد بن ابي ميسع وعناقه وتواضع رفض وتواضع ولا تختلف حدثنا معاويه بن معاويه العنبري عن ابي بن ابي ذئب عن تعبير عبد الله بن عبد الله بن سعيد تعبير عبد محمد بن الوليد عن محمد بن جعفر لهما كانوا محمد بن جعفر karena Muhammad bin Ja'far lan Ubaidullah bin Sa'id ma'an Syu'bah Abi Tayyah Rasulullah Abi Tayyah itu mengusulkan anak bin Malik yang mengusulkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasiru kama sirran bae wal asir wal ajab wa anna sirran wasabi wala nahtan sirran bae wala tunafir lan jamaya ape sirran bae jendatane sedikit awal orang Melayu tidak bisa menerima apa yang kita dakwahkan. Ketika dakwah itu ya dia gaya anteng, dia sampai gampang. Baru tadi dari barusan lagi ngaromake cidro. Anda baru bakar dari Syekh Abdul Muhammad bin Syekh baru sama kami ada di bawah dari Habib Muhammad bin Sa'id, yang saya sebut Zuhair. Abu Dana As-Sarsi Abu Dana Qala Nabi Ubaidullah lan Zuhair Abu Subayyi yang dia al-Qatan wa Zuhair al-Qul Alhamdulillah Nabi Muhammad bin Abdullah bin Umar wa Nabi Muhammad Hadza ya Ubaidullah Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila jannah Abdul Mubarak sallallahu alaihi Allah al-qawadina yang berdoa awal kafir wa akhir kiamat yurfa'u maqatan angka likul qadirin pada sama-sama mongkang citra apa dewa gendera paulan katen tiga ke hadhihi wa dalal fulan hadhihi kahlu wa qudrat wa darat fulan dan fulan citra de fulan dan fulan korupsi name kayak gitu. Hadzalna Abu Rabi' al-Ataki wa hadzalna Muhammad hadzalna Ayyub Nabi Muhammad Abdullah bin Abdurrahman ad-Darimi hadzalna Affan hadzalna Safran bin Jubairiyah bin al-Makan Affan Ayyub
إن وعدنا فيعمل بن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الحديث وعدنا أن نحن من أيوب وقتيبة فابن حجر عن إسماعيل بن جعفر عن عبد الله بن دينار عن سني عبد الله بن عبد الله عبد الله بن عمر يقول بن سبع بن عمر قال شاور رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الذين سكتوا كان cedera iku yang satu bakal den pasang iku yang satu bakal masang sebab Gusti Allah lan Wadir yang kiamat fayu qalu dan jaga kamu ala ulil hadhihi kalau ikilah zakira ulama iku fadana rasulane cedera nane fulan ada nama apa ada yang menurut Ibnu Al-Mazini dan Ibnu Syekh Al-Hamzah Salim ibn Abdullah anak turune Abdullah Abdullah bin Umar itu kala sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala ada pegang Nabi itu wajib itu kata sama-sama orang cedera bahwa ada cedera yang kiamat itu nanti kiamat wa Muhammad bin Zalal wa Bashar qala sama Abu Bashar bin Abi Abd Abu Bashar qala Muhammad bin Sa'id Sabah Bashar ibn Ja'far yang putra Ja'far bin Muhammad bin ابن أبي عدي وعن شعبة عن سليمان عن أبي وائل عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا سألتكم جميع النبي لكل غادرين يقول لكم تدرون لواء مدرك يوم القيامة يقال تنتبه فأهل ذلك العلي وحيد غدرات فلان وعن من إبراهيم سبحان الله برشد عن عبد الله بن عبيد الله بن سعيد عبد الله بن الرحمن جميعا بين عن شعبة عن أبي فيه بالأسناد orang fi hadis eko fi hadis Abdullah orang apa ya qalu hadhihi lafaz qalu hadhihi kalau den sabake apa hadhihi tawi wa ikilah riwayat Bukhari bulan wa kana Abu Syuhah dan Yahya bin Abd an Yazid bin Abdul Aziz an Sa'id an Abdullah bin Abdullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Lekul Ghadirin bukan orang citra doang dari bendera yang kiamat dan kiamat ya orang akan tenor di lawan lewat hak apa hari dari ikilah Ghadira atau citra ikut Ghadira dan mulai citra salat karena Muhammad bin Mas'ud bin Mu'adz qala Muhammad bin Abdullah Abdul Rahman bin Mahdi an Syu'bah an Sa'id an Anas qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lekul Ghadirin yang memaksakan bisa menolak citra lima antar bendera yang kiamat di Arafah dan Warwi apa bihi lima an Muhammad bin Abdullah bin Sa'id wa sahabat Muhammad bin Muhammad kan Abdul Hasan Abdul Rahman Abdul Zabir Syu'bah an Khalid an Abi Bakar an Abi Sa'id an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala tasabbaq an Nabi lekul Ghadirin itu kalau sampai mengangkat citra lima antar bendera inda istihi dalam pokoknya wakil yang di dalam kiamat pokoknya yang kecil. Ada Rasul bin Abi Abdullah bin Abdullah bin Mustamir bin Rayyan bin Abu Nadhr an Abi Sa'id qala Abi Sa'id qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lekul Ghadirin itu kata sahabat-sahabat wong citra yang liwat dari bendera yang kiamat di wong angkat apa liwat orang arep Ghadir Ghadir karena kira-kira cedrone Ghadir ala Ghadir orang wong kang cedra iku wujud anggen kang duwe gedhe anggen Ghadiran cedrane min amiri amadat nimbang ratune wong akeh sing gedhe cedrane ya sing paling dhuwur pangkate raja presiden peluangnya memang lebih besar dewe sing korupsi apa ana. Babu jawazul khidam. Dadi ora korupsi mergo rantuk-rantuk sing korupsi lan jabatan. Babu jawazul khidam menurut wenange bujuk fil harbi ing dalam perang. Anda atur siasat budaya kita perang rapopo.
وحدثنا عن علي بن حجر السعيدي وعمرو الناقد وزهير بن حرب قال ذلك لعائشة علي وزهير بن زهير قال سبع علي أخبرنا وقال سبع الأخراني حدثنا سبع سفيان قال سبع سفيان سمع عمرو سبع عامر جابر يقول حدث سبع جابر قال واستوى Rasulullah SAW al-harbu utawi perang iku khad'atun bujuk di budaya kekuatan. Jadi perang itu atur siasat, strategi, ngapusi sidik ngapuku. Bahadana Muhammad bin Abdurrahman bin Sa'id bin Abdullah bin Mubarak Ahmad bin Ma'mar an Hammam bin Munabbih an Abu Hurairah qala sahabat Abu Hurairah qala sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-harbu perang iku khad'atun kena bujuk adana babu karena hadis awal iku al-adu bamadalaki ten sengitine barang ketemu musuh wal amri lan perintah sabir lawan sabar enggal ya kalau dalam nalikan ketemu musuh Hasan bin Ali al-Qulwani wa Abdul Muhammad qala tasabba Hasan dan Abu Hasan Abu Amir al-Qadi an al-Mughirah wa al-Mughirah ibn Abdurrahman al-Izami an Abi Zinad an Abu Hurairah anna Nabi sallallahu alaihi wasallam itu qala itu sahabat Nabi la tamannau aja berdengar sira kabeh iko al-adu ing ketemu musuh wa idza laqitumuhum fa in kana ketemu sapa sira ing aduwe fasbiru mongko sabar sira kabeh wa hadatsana Muhammad bin Rafi' hadatsana Abdul Razzaq bin akhbarana sabah bin Junayd an Musa bin Uqbah an Abi Nadhr an kitabi rajulin saking layang surat wong lanang min aslam saking kabila aslam min ashabi Rasulullah saking beberapa sahabat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam yo kalau kang den ucape ulang kajwe rajul Abdullah aran Abdullah bin Abi Aufa berkata monggo kirim lain sama Abdullah ila Umar bin Ubaidillah hina sara indal nakane rumahku sapa Abdullah bin Abi Aufa ila Hurairiyah mari kana Hurairiyah yukhbiruhu hale nyeritani sapa Abdullah bin Abi Aufa Umar bin Ubaidillah nyeritani ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu kana ana sapa kanjeng Nabi fi ba'di ayyamin dalam setengah beberapa dino kanjeng Nabi Allah tilakia kang ketemu sapa kanjeng Nabi fi dalam ayyam al-'adwa wa musuh yang daziru hatta iku yang daziru nganti sama kanjeng Nabi hatta ila malat enggal dan cambang kawasan serengenge yang ngomong ke cuma sebagai Nabi pilih ing dalam antara kau bakalan menjadi sebagai Nabi ya ayuh nasu para manusia la tamanna aja ngarep sira kabeh iku ala atu ing bertemu musuh was'alulan nyuwun sira Allah Gusti Allah la afiyat ing keselamatan warasan Paida lagi rumpuh monggo ing dalem kami tertemu sira kabeh ing acuwi pasbe monggo sabar sira betahna jemberayu wa alamu wal qur'an sira kabeh ana jeneng jenis warga iku tak dari dilal sayf ing dalem ibu-ibu pira-pira pedang surga di bawah bayang-bayang pedang. Jadi ketika pedang menyambar berarti swarga nggih. Diberi semangat seperti itu ya mukmin ora wedi mati yang mlebu swarga. Semangat menuju kemuliaan Nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ngendika sapa kanjeng Nabi Allahumma munzila kitab Allahumma Gusti Allah munzila kitab zat kang nurunake kitab wa mujriya sahab lan kang maafake mendung wa haziman azabi kang melayakake bolo musuh ihsinhum mugi melayakake tuan ing ahzab wangsirna lan mugi nulungi Tuhan alaihim nulungi Tuhan ing kita alaihim tasih ngawake ahzab bab silah doa bab doa nyuwun tundungo bin nasri lawan berboleh menang bin nasri lawan kemenangan indali kau ilang tu indali kalau tetap musuh untuk memenang nyuwun diparingi kemenangan itu sunah
حدثنا سبع سعيد بن منصور حدثنا سبع خالد بن عبد الله عن اسماعيل بن ابي خالد عن عبد الله بن ابي اوفى قال سبع عبد الله عن جمهور سبع رسول الله صلى الله عليه وسلم عن احزاب على احزاب الله ان كسي والمسوء فقال النبي صلى الله عليه وسلم النبي اللهم اجعل اللهم انزل الكتاب dan kamu turunkan kitab syariat dan kamu cepat kang cepat pemlantaran izin mungkin melayani Tuhan mazhab yang bermusuh apa masih mungkin melayani Tuhan ing aduwi asal sunan gunjan kajeng ake ajengan ing atine aduwi dan kajeng wajib berayo wa sabaka Husain bahwa bin Jarrah an Ismail عن اسماعيل بن ابي خالد قال سبع اسماعيل سمعت ابن سبيس بن ابي اوفى يقول ابن سبيس بن ابي اوفى عن موسى رسول الله صلى الله عليه وسلم فمن حديث خالد بعد من حديث خالد غير ان حدثني خالد غير ان كتاب الستهوني سجن ابن ابي اوفى يقول قال موسى بن ابي اوفى هذه ما تنسب ان dapat هذه ما تنسب ولم يذكر عن orang mutlaq ibn abi aufa awalan kekawin kanjeng nabi rubana Allahumma laqad Allahumma wa hadatsana Sufyan bin Ibrahim bin Abi Umar dan dengan dirinya an Ismail dan sanadi wa sallallahu alaihi nabi Umar fi riwayat Abu Umar majlis sahabat ing lapas majlis sahabat kang lakokake pira-pira mendung وحدثنا محمد بن شاعر بن عبد الصمد بن محمد عن ثابت ان رسول الله صلى الله عليه وسلم iku kang sebagai nabi ana ki aku ditet kanjeng nabi yang hadin yang jenenge pirang Uhud Allahumma innaka sajadun maliku insyaallah musafir panjenengan la taqbal ora den sembah panjenengan fil ardi ing dalam bumi babdah mutaqallid nisa bab madalake harame mateni wong wadon maksudnya untuk bocah cilik fil harbi dalam peperangan. Hadatsana bin Ali bin Abdul Rahman qala sallallahu alaihi wa Muhammad Ahmad bin Ali bin Abdul bin Sa'id Abdullah bin Abi Abdullah anna imra'atan sa'at mawat wa ibu cidat dan musuh imra'at fi ba'dil Allah Rasulullah dalam setengah peperangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kamu makulatan kali wong kang den pateni pangkal moko ingkar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Masalah nisa ing oleh mateni wong mateni ing wong wadon pasbiyanlah ing guru bocah cilik meskipun perang wanita dan anak tidak boleh dibunuh kecuali tidak sengaja dan memang tidak memungkinkan untuk memisahkan bom pada kafir saling kumpul kalau musuh Islam. Hadatsana Abu Bakar bin Syaibah bin Muhammad bin Yusuf Abu Sama qala sallallahu Abu Bakar Muhammad Abu Bakar Abu Sama Muhammad Abu Bakar Muhammad Abu Bakar Rasulullah bin Umar an-Nabi bin Umar qala Umar wujud dan kamu sampai berapa membaca Abdullah bin Hayyam dan badan yang dibalik dengan mawazin hingga sampai mengkonon peperangan bahaya menikah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam angkot Indonesia saking matane wong wadon pasediane berbocah cilik babu jawari pemerintah nisa pamterake konake matane wong wadon pasediane berbocah cilik fil bayat ing dalam perang wengi serangan malam min goyang rambutnya saking tanpa mengacu petang-petang rakyat pak wahadana Yahya bin Yahya wa Sa'id bin Mansur wa Amr bin Naqid dan kabarnya Nabi Uyainah wa sahabat Yahya Abu Sufyan bin Uyainah al-Zulim an Ubaidillah bin Ibn Abbas al-Sa'bi an Jasam qala sahabat Sa'bi sudah datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Al-Zarari saking biro bocah cilik menawa sedikit saking kaum musyrikin yubayyatuna kang den gegerake ing dalem wengi sapa Zarari waisituna mongko padha mengenani sapa mukminin ing nisa'il malik biro wadone musyrikin Wadaliyahin bocah cilik musyrikin
Pakola mereka sebagai Nabi tadi darori ikumin senasakin musyrikin. Kita kumpul barang-barang diserang merasa membedakan bahwa semua katanya bukan semaksud bukan nama hum minhum. Mereka bagian dari kaum musyrikin kaum. Sebenarnya asal cekal-cekal kita cilik sematanya ini bukan asal. Haddatsana Abdul Muhammad akhbarana Abdullah bin Muhammad an Zurai'an bin Abdullah bin Abbas an Ibnu Abbas an Amr Sabi bin Jazama qala sabqa as-Sabi qultu ma tasbihu ya Rasulullah inna sanadika ikum musibu inna nani sabqa kita fil bayan dalam gegerake dalam wengi dalam gegerake dalam wengi serangan malam ngenani min darari musyrikin sebagai biro-biro bocah cilik wong musyrik orang bersama Nabi dari daroni ekomenum setengah saking musyrikin atau adui setengah saking adui musuh wa hadza Muhammad bin Rabi' hadza Muhammad bin Razak bin Majlis hadza Muhammad bin Dinar ana Syekh Bukhari dari sebuah Syekh Ammar jadi nanya bin Abdullah bin Abbas bin Abbas an Sabi bin Jazlan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kilan dalam suraki bahwa dengan Nabi Allah an-nakhilan awal menalai an-nakhilan sebagai jalan ibadah dia kira khair menalai paling dalam menalai saking wangi fasaban maka menalai apa khair masukkan berbudak ngenane min kabalai musyrikin wa anak yang musyrik qala bersama Nabi utawi akal musyrikin alaikum min abai sengaja berbuat baik musyrikin babu jawa itu asyik kufar betul abi menane nakrak biro-biro bedane kufar nakrak biro-biro bedane kufar wa ta'rifiha mabam asjar Haddatsana Yahya bin Yahya wa Muhammad bin Rafi' qala sami'tu Muhammad أخبر الله يستحي حدثنا الكبير بن سعد حدثنا سهيل عن أبي عبد الله عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أخبر سبحان النبي نخلا بني نذير كفر فرمانه بني نذير وقطعان lan nukul wa ta'ala nukul sebagai Nabi wa ya hadawi akhtibar nadir iku al-Hurairah yang dalam tanah Hurairah zat Nabi sallallahu alaihi wasallam menghibban diri hadis Utsaiman bin Rabi' nambahi ba'salah ba'salah jalla ma qadamtum min lailatin aw taraktumuha qa'imatan 'ala usuliha maka waktu jadi rangkaian ayat maka waktu ayat maka waktu mengetahui perkara waktu kan nugel sira bayang memang melihatnya nyata wet kurma autaran tumuha utawa ninggalake sira kabeh ing linatin apa yang kamu tegur atau kamu biarkan hidup dari pohon-pohon kurma qaimatan hal yang dibiarkan berdiri ala usulnya yang masih poke linate itu bismillah maka kelawan izin Allah wali usia lan krono ngino sapa Allah al-Qadina betul fasih hadatsana Sa'id bin Mansur Bahalan bin Salim qala ndika sapa Sa'id bin Mansur selesai. Qala Nabi sallallahu hanat ge Sa'id lan hanat. Hadatsana Sa'id bin Barkan Musa bin Amr an Nabi an Umar an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu qala Rasulullah Nabi qurban bil nabi wa arana sebagai Nabi wa ala qala ya belum dikasih Al-Hasan yang belum Al-Hasan wa hada ala Roti Mustadir Wahana Kakam Ala Sarati Badu'ai Naik atasnya pilihannya Badu'ai Kakam mau hal
mabuk berbuaya tentang buaya mustatir kang merata mabuk kecil. Tapi dari aja, tapi dari mengkono, tapi dari kotaan, akhir dari nazar kemudian kotak pilih nazar ayat kotak pilih nazar. Ini mendapat legalitas. Jika ayat turun berarti mendapat legalitas kebolehan maka berbeda yang mau musuh. Ini kami menciumkan nyali mereka termasuk. Jadi dalam termasuk siasat perang. Allah mengaku dan aku sudah kalian bersesuai kalian. Pada masalah Osman Abu Bakar dan Sakuni ambil anak tidak ada Umar dan Rasulullah tidak harap Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu berkomunikasi nabi baru tadi jadi diaturkan sisi ekonominya akhirnya kan mereka menyerah. Baru tadi berkomunikasi laki mulai ngalah lagi biro-biro mulai ngalah lagi biro-biro berjalan perang. Dia mati tahlil berkomunikasi di hadil mati kan berilah mat khosatan ada tertentu. Umat Nabi Muhammad boleh mengambil walaupun umat Nabi yang tidak boleh. Pada saat Abu Hurairah Muhammad bin Ala sebagai memubarikan Muhammad Nabi pada Muhammad bin Rabi kalau Nabi Muhammad bin Rasulullah Abu Bakar anak Nabi Muhammad sahabat qala hadza ma hadatsana hadza ikhlas hadis Muhammad bin Rasulullah Abu Hurairah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ja'ala sebagai nabi min anbiya'i sebagai nabi wa dari nabi Nabi sebagai para nabi maka sebagai nabi dikatakan mungkin nabi la yatbani rasul la yatbani ojo anak ingsun bermaksud lana siji mana kan teman-teman pilih sebagai pun amrate kudu terjun waktu bahwa nabi rasul dipilih dengan sebelum ayatnya dan terjemah sebuah rasul berlawan mar'ah maka ada mulai pengumuman perang bersama-sama walamma ayat ini walamma ayat ini kan hake dulu jimat sebuah rasul walamma orang Rasul namanya khotbana kan teman-teman bangun sama rasul dunia bangunan walaupun kali belum munggahake sapa akal suku bahan yang berupaya di dunia walaupun lan orang senang orang wali sarakan untuk rasul walaupun wedhus al-khalaqat berbentukan macam bahwa ada yang itu mutazilun wa kanti wala wa milataha yang mana orang menentukan nabi bahwa kebenaran semua nabi dan kebenaran dari Korea sebagai pendesak asalatil asri imam sahih salat asar bahwa kebenaran menjadi dengan salat asri bahwa mengkodok seorang nabi desa sebagai sebagai anti makmuratun anti dari sebagai makmuratun makhluk anti perintah anda esok tengok kurun bukan perintah Allahumma bisa Allahumma lukusuri bisa mungkin berpadu dengan baik syamas amin yang kita esok syaitan yang suci-suci syaitan yang suci-suci itu maknanya besar ini tiap orang yang mengaku besar ini apa itu boleh nama kita itu
mati telah itu. Kalau bisa mempertimbangkan apa saran ini, Allah dengan tasir Nabiun, Allah dengan tasir Nabiun, kalau tak Allah hatta pada dua pernah sama Nabi Muhammad, hatta pada dua pernah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau Nabi sepakat dengan Nabi, wajamau makanya wajamau kebenaran keseluruhan Nabiun, lan umat, lan kau main berdoa, bagi mereka berjalan sama Nabiun, lan kau pada monggo macet kau ada berkemi, letak pulau beraliannya mana monggo mana monggo apa nanti mana bagus monggo monggo apa nanti antar ma'amalu atau amal yang mana apa nanti Bapak lagi itu sebenarnya biutiku bulu rekomendasi dalam tanda syarakat bulu tayong kang citra pagi bayi ini monggo baca bayi atau sopo pagi bayi ini monggo baca bayi ning ingsun minggu 5 bulan sampai kombinasi bayi atau tujuh pengolahan yang tiap kelompok terdiri satu orang Pak bayi Allah monggo berbeda sopo Oh, Nabiun, para sikot mengkokorat kandil, sampai yang tersulit dan mengkokorat sisi, yaitu lawan asmane Nabiun. Apabila mulai juga sama Nabiun itu, itu antara kisah kabel, al-mulul naik kontrol, jidro. Pada bayi ini mengkokorat dengan para ekor sebuah kopilah sirap. Bapak yang mengkokorat semua Nabiun. Kalau sebagai Nabi para sikot mengkokorat biadi Rasulullah ini lawatan yang dulu atau salah satu tanggung dulu bahkan jauh sama Nabi itu al-Qur'an dikomunikasi dalam sirah al-Qur'an oleh orang kafir atau dari sirah itu balas positif atau sirah orang juga sebagai Nabi bahkan mengatakan sampai kau lalu ada Nabi Islam sirah korupsi padane dari sapi ini nggak ada sakit mas, nggak sakit sama mas. Orang yang sebagai Nabi Allah untuk mengkomunikasinya lagi sebuah kau Islam sebuah kolade firman yang terbodoh jalan bahwa Israel bahwa ada tadi Islam sebuah kolade itu Israel yang dalam makanan dulu bagaimana menerima apa antara geni bagaimana pengembangan apa nanti ini mana balas berhilang maka orang halal kalau menerima berdasarkan ini akan dalam sisi kombinasi kita dari kita dan ketika biar membawa dari menunggu dari kalian menunggu malam berhilang tidak akhiri biar Allah selama seminggu bersih Allah Taala itu rahmat irsani sama Allah kepada yang bersih kita wajazna lan tegese bersih kita atau yang bahar membagus sakit sama Allah yang baik lana ada kita komen para sahabat kan tak miskin jadi kalau Gusti Allah itu hari kekuatan kemampuan sahabat itu mereka mengaji itu duit kisah sukir itu setelah mengalami kemenangan perang kejayaan dalam perang itu dari sukir mau itu ada penumpang dari kaum Ansor jadi si sukir ya setelah perang kejayaan sukir pada saat baru nampak kalau lagi bodoh jalan Pada kemudian Sa'id Abu Awan sebagai Abdus Abdul Sabdin Abu Bakar Mus'ab Wal sebagai Akhiran malam sebagai Bapak Yusuf bin Abu Bakar bodoh sak prolimat ngalam Saiman yang berdan pada Allah SWT sebagai Imam Husain dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Bapak yang dimaksudkan dengan Nabi Habli hal awasir lima leksud ada yang kirasain
Pak sopo abi jadi cukup cewek. Pak Nabi sallallahu alaihi wasallam ayat selalu mengambil ayat selalu mengambil selalu mengambil takon selalu mengambil sopo sahabat yang sedang Muhammad ada amal saking masalah berjalan berjalan Muhammad amal dari berjalan ikut dari kami Allah wa Rasul berjalan Allah ada Muhammad membaca berkata Muhammad berbaca ada Muhammad berkata ada sahabat Simak bin Harbi Anas bin Abdul Sa'id anak dengan Bapak Mus'ab oleh sebab nazar turun dia ing dalam adalah fi amal insun apa ada ayatin papat pira-pira ayat asabtu marbut asabtu nanani sama insun saifan ing pedang fata mengkoswan sopo abihi pilan dua saif an Nabi sallallahu alaihi wasallam maqala kamatar sopo abihi ya Rasulullah nafilni muki paring panjenengan ing kula ing saif bakalan sama Nabi itu yang hasil ing saif ing pedang cuma kemarin ngatek sama Kanjeng Nabi pakola ingat nulis pakola nulis tiko lalu paling Nabi sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dahu min haitsu akhadhahu dahu yang sedang sayyid min haitsu akhadhahu saking pentinggon sir ing sayyid cuma kemarin ngatek sama Nabi pakola nulis sama Nabi nafilihi bagaino panjenengan ing kula ing sae ya Rasulullah maqala Nabi semuanya Nabi dahulu jangan sedang sae maqala ngatek sebuah abihi maqala ngatek sebuah abihi ya Rasulullah nafilihi muki marsad datin haki bagai panjenengan ing kula ing sae aku jailu Aku jawab untuk bakal tender dari pulau. Kamu kalau melakukan orang sudah mobil. Kenapa dulu? Sabaran dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ja'al kaman ladona lahu kaman gaya ladona antara semua wujud lahu balik sayyid faqala nabi kalau balik nabi sopan nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam da'ru jalan sirain sayyid min haitsu qala sayyidun sirain sayyid qala nabi sallallahu alaihi wasallam menurut awal ayat manis kalau na'amul anfal qul al-anfal billahi wa rasul ada Yahya kalau sebut Yahya kalau menceritakan amal anak Abdul Mubarak kalau bahasa putus sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam syariatan perang wa ana alim sedikit dari syariah ibadah najdin dalam arah tanah Najd fadhlimu maka pada cara sama syariah dibilang baik untuk kasihatan kakek maka maka subhanallah piro-piro bagian syariah ikut isna asyara ba'iran roas apalagi ba'iran ultoli atau anda asyara atau 11 apalagi ba'iran ultoli wafilu nanti bukti perseni dan produksi sama syariah ba'iran
untuk siji, fa'ilan yang untuk siji. Jadi 11 atau 11 untuk tambahan 1. Dalam untuk siji itu ya 100 juta. وحدثنا سبق الله بن سعيد عن سبق الله نافع وحدثنا محمد بن رمحان عن سبق الله عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم mutasabaqan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kibara jadi mengikuti antara syariat Ibnu Umar dan Umar wa Subhanahu wa ta'ala bagai syariat itu kalau muka sunnah izna asyara yang merasakan ba'ira qadqali wal filate paling sebuah syariat siwa dari kemudian lian mengkono isna asyara kairan yang kasih kalau yubayyin itu maka orang wali sapa kalau yubayyin orang wali wa nafidu itu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka ada sebagai Nabi Syaikhah al-Ali bin Muslim Abdurrahim bin Sulaiman anak Abdullah bin Umar anak bin Umar kalau sampai bin Umar akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perang dalam sejarah dan aja makhluk membantu sebagai yang dalam syariah maksudnya kalau sampai sejarah yang Allah bapak berdus bapak musuhana bila pandangan kita termasuk itu asal yang berawal sama dengan ayat mengkali itu asal beriman manfaatnya lah berseni yang kita Rasulullah SAW ayat yang kasih Muhammad bin Abdul Muhammad bin Sana Allah Rasulullah Muhammad Rasulullah Yahya wa Yahya al-Qadar an Bajillah al-Isnadi Abdullah al-Hasan wa Abu Rabi wa Abu Kafir wa Abu Rabi dan Abu Kafir Muhammad bin Ayyub an Ayyub Abdullah wa an Ayyub nahwi wa Abdullah bin Ibn Abi Adil an Ibn Aun wa Rasul Aun kata kira yang sebagai Nabi mana Nabi asal alaihi rakam sebagai Nabi an-Nabi saking tambahan bagian tambahan kata mengkirim layak kata mengkirim layak sebuah kata mengkirim layak sama Nabi ilayah al-insum ilayah al-ingsun para teman-teman melayang sama Nafi ilayah al-ingsun anak Ibnu Umar ingsun Ibnu Umar eko kana ana sampeyan mana ku fisariya dalam kala perang siji ta'awil adun sampai Ibnu Rafi' adun sampai Abdul Razak Ahmad sampai Ibnu Jurayj Ahmad sampai Musa tahwil adun sampai Haran bin Sa'id al-Aili adun sampai Ibnu Wahab Ahmad sampai Usama bin Zaid kulluhum utais kabane riwayat mazkur ya Usama Musa Ibnu Umar iku an Nafi' bi hadal sanad ikhlas sanad nahwa hadisih halim madani hadis rawi akah وحدثنا مسلم بن يونس وعمر الناقد قال لفظ لم يسرد بسرد قال مسبب سورة 9 عمر الناقد حدثنا سبع عبد الله بن رجاء عن يونس عن الزهري عن سالم عن ابن ابي سالم قال بسبب به nafalana paling tambahan ing kita paling bonus ing kita sabar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nafalan ing peparing siwa nasibina kang sakliyane bagian kita mena khumusi saking bondo sak pro 5 pasabane mengene ing ingsun apa syarifun pasabane merko ngenani ing ingsun syarifun unta kang tuwa wasyarifu utawi maknane syarif iku al musinnu unta kang umur setahun al-kabiru kang gede wa hadana samahul Hadnad bin Asad ibnu Sari wa hadatsana ibnu al-Mubarak tahwil hadatsana Harmalah bin Yahya bin Subay bin Wahab kilahuma karone ibnu al-Mubarak kilahuma karone ibnu Wahab ibnu Wahab dan ibnu al-Mubarak
iku an Yunus an Ibnu Syihab qala sabab Ibnu Syihab balawan temuka ingsun an Ibnu Umar qala sabab Ibnu Umar nafala paring tambahan sabab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sariyat ing bola perang bin hadis Ibnu Rajab lan padane hadis Ibnu Rajab wa hadana Abdul Malik an bin Syu'aib bin Al-Laits hadatsana Abi an Jadid bin Ba'ingsan qala sabab Jadid hadatsana Sa'id bin Khalid an Ibnu Syihab an Salim an Abdullah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu pada kana teman-teman ana sapa Kanjeng Nabi ana ku yunafilu paring tambahan sapa Kanjeng Nabi ta'dhaman ing setengah wong ya ba'asa kang utus sapa Kanjeng Nabi bayane man minasaraya nyatane pira-pira bala perang li anfusihim maring awak dhewe saraya khosatan hal tertentu siwa qasmi amatil jas sakliyane bagiane kaprahe bala perang bagian umum jumjuman umum ada tambahan wal khumus utawi bondo sak penoliman fi dalika dalem mengkono iku wajibun wal khumus utawi bondo sak penoliman fi dalika dalem mengkono mazkur iku wajibun kang wajib kuliyas kabane dalik bagus dikotil kotil bab mardalake oleh ngehaki wong kang mateni salabal kotili ing dedelane ing bondo dedelane wong kang den pateni dadi pakaian pedang ikat pinggang niku hadatsana sapa Yahya bin Yahya At-Taimimi akhbar sapa Husain an Yahya bin Sa'id an Umar bin Kasir bin Aflah an Abi Muhammad Al-Ansari bahkan sapa Abi Muhammad iku jalisan wong kang lungguh li Abi Qatadah maring wong kang lungguhan li Abi Qatadah maring Abi Qatadah hadir dalam majelisnya Abi Qatadah qala nanti sapa Abi Muhammad kala ngendika sapa Abu Qatadah wa qataso lan nyeritakake sapa wa qataso lan nyeritakake sapa Husain al-haditsan ing terusane hadis wa adana Abu Qatadah bin Sa'id hadis sebalai an Yahya bin Sa'id an Umar bin Kasir an Abi Muhammad maula Abi Qatadah anna Abu Qatadah anna Abu Qatadah iku kala sapa Abu Qatadah wasaka musaka sebelah al-hadis yang tersane hadis wa Abu Tahir wa armalah wa lahu kadwe lahu kadwe armalah akhbarana sallallahu Abdullah bin Wahab qala sama Abdullah bin Malik bin Anas yang melalui Rasul Malik Abdullah bin Sa'id Yahya bin Sa'id an Umar bin Kasir bin Abdullah an Nabi Muhammad maula Abi Qatadah pamerdekan Abi Qatadah anak Abi Qatadah bin Qatadah kharajna bersama kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ama Hunain ing dalam tahun perang Hunain falamma iltaqaina mongko hargane wis tetemunan sapa kita kan mongko ana kul muslimina kadhe wong muslim ana apa jaulatun kepelayu ora ketika sampai kota ada orang itu mongko ningali sampai sana jalan wong lanang siji menawa musyrikin setengah saking wong musyrik qad ala hale teman-teman mengungguli sapa rajulan ing wong lanang minal muslimina setengah saking kaum muslimin fastajar itu mongko mubeng sapa ingsun ila itu mencumari rajulan minal musyrikin hatta atailu ing nekane sapa ingsun ing rajulan minal musyrikin min warai saking arah burine rajulan qadaratu mongko mukul sapa ingsun ing rajulan minal musyrikin ala hablin atiqihi ing atase otot silang pundake rajulan wa aqbalalan madhep sapa rajulan alaya ing atase ingsun fadhamani mongko ngempit sapa rajulan ing ingsun dhamatan kelawan ngempit temenan wajib tu nemu sapa ingsun minha saking arahe dhamatan rihal mati ing ambune pati meh mati ngempit sampai sabakan sama adrakau nuli nyusuli ing rajulan apa al-matupati
Fa'arsalan mongko ngecolake sapa rajulan ing ingsun kala hikam mongko nusuli sapa ingsun Umar bin Khattab faqala ngeut sapa Umar malin nasi ma utawi apa iku nasi kadhe manungsa apa temate sapa ingsun amrullahi tetep perintah Allah tetep perintah Allah suma inna nasa dina manungsa iku raja bali sapa nas wajalan lan kondur lan lenggah wajalan lenggah sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala yang disebut kanjeng Nabi man qatala qatilan lahu alaihi bayyinatun fala yusallu man tasakane wa iku qatala lamun matane sapa man qatilan ing wong kang den padani lahu iku kadhe man alaihi melarat ing atase qatil bayyinatan utai saksi lahu kang melarat kadhe man alima lahu kadhe man alimlah atase qatil bayyinatan utai saksi falahu mongko itu kadhe man salaku bondo dedelane qatil kala ngendika sapa Abi Qatadah Fakum tu mongko ngajak sapa ingsun fakul dene matur sapa ingsun man yasyadu man utai sapa iku yasyadu gelem nyaksani sapa man lima ingsun sama jelas dan juga sapa ingsun sama kala ngucap sapa Abu Qatadah misla zalika ing padane mengkono-mengkono man yasyadu li faqala ngucap sapa Abu Qatadah fakum tu mongko ngajak sapa ingsun ngucap sapa ingsun man yasyadu man utai sapa yasyadu yasyadu dalam laksana sapa man li mare ingsun sama cara dan itu sapa ingsun sama qala zalika Bismillahirrahmanirrahim Summa qala zalika salisata wa kuntu faqala Rasulullah dan summa qala zalika qala kanjeng Nabi Semakolan itu sebagai kanjeng Nabi, zalika yang mengkono man qatala qatilan lahu. Ila akhirih. Dawu asal sate yang ambil kaping 3. Fakum tu moko ngajak sapa ingsun. Fakolan ketika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malaka ma utawi apa iku laka kasiro ya Abu Qatadah ya Abu Qatadah. Fakolan mongko nyeritani sapa ingsun alaihi kanjeng Nabi, al qissata ceritane mateni ngono, mateni ngindik mateni musuh. Pakola nang iki matur sapa rajulun minal kaum, rajulun wong lanang minal saking kaum. Ngucap sedako. Bener sapa Abu Qatadah ya Rasulullah. Salam dzalika qatili utawi bondo dedelane mengkono-mengkono wong kang den pateni iku indi ing dalem sandinge kula fa'arti mongko mugi ngridaaken tuan salam dzalika qatil min haqqihi fa'arti min haqqihi fa'arti mugi ngridaaken tuan ing Abi Qatadah Abi Qatadah min haqqi saking haqqi Abi Qatadah maksud kangge kula mawon Abu Qatadah kon rido haqqi dijaluk wa qala Abu Bakar As-Siddiq la ampun Allahi demi Allah qala Abu Bakar As-Siddiq la ampun Allahi demi Allah idza la yamitu ila asadin idza Izan dalam nalikane fardhi min haqqihi la yamitu ila asadin min usudillah la yamitu mongko ora ngejo sapa kanjeng Nabi ila asadin maring batalake peparing hae macan peparing Izan layak itu orang aja semakanya Nabi ilang asadin batalake paring hake macan min usudillah saking berpermacane Allah yuqatil kang berangan sapa asal alillah saking dadi gantine Allah wa rasulih lan saking dadi gantine utusane Allah
Fayutika noleh ngawehake sapa Kanjeng Nabi ing sira sarabahu ing dedelan kote. Pokoknya ketika sahabat Rasulullah SAW sadaqah bener Abu Bakar. Fa'akhihi maka awal siro ing salabihi iya Abu Qatadah. Sirone siro rajul. Fa'akhihi maka maring sapa rajul ing ingsun kala Abu Qatadah fabitu maka kedal sapa ingsun adra ing klambi kering klambi perang. Fabata'tu maka tuku sapa ingsun bilawan dir'a makhrafan kebonan fi Bani Salamah ing dalam kabilah Bani Salamah ana mengasdene makhraf iku la'al balik yang kawatane bondo ta'assal tuhu kang merkole sapa ingsun ing mal fil Islam ing dalam Islam wa fi hadis lain ing dalam hadis lain faqala ing ngendika faqala ta'ala faqala Abu Bakar faqala ngomong untuk Abu Bakar kala aja ngono la yutihi ora kena paring sapa Kanjeng Nabi ing salat usaybiho ing wong kaya manuk apes min Quraisy saking wong Quraisy wa yad'u lan ninggal sapa Kanjeng Nabi asadan ing wong kaya macan min usudillah sing saking macane Allah. Wa fi hadis al-Lais lan ing hadis al-Lais la awal malin utajawul awal malin ta'assal tuhu la awal malin awal malin kawitane bondo ta'assal tuhu kang aku sebengsan ing mal hadis supaya yang benar ya Allah ta'imi at-tamimi akbar supaya bin al-Qadis an Salim bin Ibrahim an Abdurrahman bin Auf an Abi Bakar Abdurrahman bin Auf an Abdurrahman ekon sapa Abdurrahman baina ing dalam siji mangsa anak dalem sebuah kefun kang ngadeg bisa dalam barisan perang yaum Badr ing dalam jeneng perang Badar nazar tu mongko ningali sapa ingsun an yamin ing arah kanan ingsun wa shimalan arah kiwa ingsun faida mongko delikane nazar tu anak dalem sebuah baina ulah baina ing dalam antarane bocah lanang loro mina ansar saking kaum ansar hadisan kang isekno apa asnanahu pira-pira asnanahu pira-pira umure ulama ini paman itu ngarep-ngarep sapa ingsun laupun tu mbok yo ana sapa ingsun ini kebena adalah ing dalam antara wong kang luwih kuat min rumah tinimbang ulama ini jajaran dah cilik-cilik kono kalah musuh kan nyerang dene gede. Jadi pengen nak jajarannya waktu mau kuat-kuat. Fal mazani mongko nyablek ingsun sapa haduma salah siji ulama ini mongko ucap sapa haduma ya ami ya mama hal ta'rifu ma ta'ruf panjenengan apa Jahal bin Abu Jahal orang kita sapa Abdurrahman kultu mutab sapa sana iya wa ma jahadaka wa ma tawabbu hajat sira ila ila Abu Jahal ya ibn akhihi ana ayastabul insur wala ma sapa haduma ukhbirtu jadi ceritanya sapa insur anis Abu Jahal yasubu miswi Abu Bakar Abu Jahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walladzi nafsi walladzi bidzatan santawa insan wedi temposan alladzi lain ra'aytuhu yaktil lamun ningali insan Abu Jahal ya la ifaridu mongko ora misai apa sawadi irenge awak insun saudaru irenge awak Abu Jahal hatta yang kata hingga yang mati sapa Abu Jahal wong kang luwih cepet matine minna saking kita. Qala ketika sapa Abdurrahman fata'ajjabtu maka gawa sapa ingsun dari kaule ahadihima bahwa mazani makanya blek ingsun sapa akhir bocah kang meneh bakal ngucap sapa akhir misla ing badane makolate ahad Kala mereka sapa Abdurrahman kala asyab maka orang suwe sapa ingsun an mazartu ing yen ningali sapa ingsun ila bijalin marang Abu Jahal yazulu fitnah yazul halalen sapa Abu Jahal
fin nasi ing dalem manungsa pakon ing ngucap sebaiksun ala tarayani ana ta ora weruh sira loro hadza sahibakuma hadza utawi ikilah hadza ing utawi ikilah Abu Jahal ikilah wong iku sahibakuma kanca sira loro Allah tasalani kang takon sira loro anu saking hadza ikilah Abu Jahal sing kok takokne mong wala ngendika sapa Abdurrahman fabtadarahu mongko padha ninggal-ninggalan sapa ulamaini ing Abu Jahal padha mongko padha mukul karone ing Abu Jahal bisa diterima lan pedange ulamaini hatta qatalahu ing matane sapa ulamaini ing Abu Jahal kemang sarfa nuli bubaran sapa ulamaini ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhbarahu mengajarkan sapa ulamain ing kanjeng Nabi faqala menjadi sapa kanjeng Nabi ayyukuma utalin dine sira loro iku qatalahu wis matane sapa ayyukuma ing Abu Jahal faqala matur sapa kulo wahidin sapa siji minum sing saking ulamain ana qataltu ana utai kulo iku qatalu sematane kulo faqala menjawab sapa kanjeng Nabi hal masahtuma ana wis musak sira loro saifahuma ing pedange sira loro kala padha ngucap sapa ulamain la dereng la boten panadaran kau jauh kuningan sapa kanjeng Nabi bisaifaini ing dalem pedang loro faqala lan jauh sapa kanjeng Nabi kila kuma qatalahu kila kuma kana sira loro iku qatal madane sapa kila kuma ing Abu Jahal faqala mutus sapa kanjeng Nabi bisa lebih lawan kedelan Abu Jahal li Mu'adz bin Amr kadhe Mu'adz bin Amr bin Jamuh wa rajulani utawi wong lanang loro iku Mu'adz bin Amr bin Jamuh wa Mu'adz bin Afra jenenge padha gitu. Wajahnya sapa Tahir Ahmad bin Rupane Ahmad bin Amr bin San'id akhbar sapa Abdullah bin Wahab akhbar sapa Umayyah bin Salim an Abdurrahman bin Jubair an Abi Sa'id bin Abdurrahman an Auf bin Malik wa sapa Auf qatala matani sapa rajul wong lanang min Himyar saking kabilah Himyar matane rajulan ing wong lanang kang weneh minal adwi saking pantan musuh farada mongko ngarepake sapa rajulun min Himyar salabahu ing dedelane rajulan minal adwi pamana'ahu mongko nyegah ing rajul sapa Khalid bin Walid wakana sapa Khalid bin Waliyan wong kang nguasani wong kang dadi kepala alih ing atase wong akeh ing atase bala perang alih ing atase bala perang fata mongko sowan sapa rajulun minal Himyar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fata Rasulullah bin Malik fa akhbarahu fata mongko sowan Rasulullah sapa Auf bin Malik sing sowan Auf bin Malik fa baru mongko nyritani sapa Auf ing Kanjeng Nabi faqala dawuh sapa Kanjeng Nabi Khalid bin Khalid dawuh mana'aka untuk diaku mau utawi apa suwi-suwi iku mana'aka wis nyegah apa maing sira nyegah antut tuk tiaku saking yen to aweh sira ing rajul sanabahu ing dedelane rajulan kala matur sapa Khalid istaghfartuhu milang-milang akeh sapa ingsun ing salam ya Rasulullah kala matur sapa Kanjeng Nabi idfa'uhu ala sirrin salat ilahi maring rajulun minal Himyar famar mengalawan sapa Khalid ya Auf ketemu lawan Auf fajarro mongko narik sapa Khalid biridai lawan ridai Auf semakala hal anjaztu laka mazakartu pemakala ngendika ngucap sapa Auf hal anjaztu ana ta lestarekake sapa ingsun laka maring sira maing perkara zakartu kang wis nutur sapa ingsun laka maring sira men Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pasane aham kabarmu ing Auf sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasdud riba mongko amre den dundoake sapa Kanjeng Nabi faqala nali ngendika sapa Kanjeng Nabi la tuti ya Khalid
La tu'tihi aja awes sira ing salam ya Khalid ya Khalid. La tu'tihi aja awes sira ing salam ya Khalid ya Khalid. Hal antum tarikuna li marai. Hal antum ana ta utawi sira kabeh iku tarikuna tinggal sira kabeh li marang ingsun umarai ing pira-pira amir ingsun. Inna masalukum inna masal ing tawi padane sira kabeh wa masaluhu lan padane umara iku kamasal rajulin kaya padane wong lanang usduriyah kang den akon amon ibilan ing wong ing unta awana ing wedhus faraham kang amon sapa rajul ing ibil summa tahayyana nuli gawe mongso sapa rajul sakiha menjadwal sakiha ing inomane ibilan fa'uradaha maka nakaake sapa ra'i ing ibil haudan ing telaga fasyara'at maka temanjang apa ibil fi dalam haud fasyaribat ing minum apa ibil sapa ing beninge haud watara tinggal sapa ibil kidrahu ing kudreke haud fasafuhu lakum fasafu qadawi beninge haud iku lakum dadi sira kabeh wa kidru lan ta kudreke haud iku alaihim ing atase umara. Datang ngece-ngece sing lapornya Kanjeng Nabi mau ngece Khalid mireng Kanjeng Nabi juga rasa bokai. فحدثنا سما زيد بن حرب بن عبد الله الوليد بن مسلم عن زوجان بن عمر عن عبد الرحمن بن جبير بن نبير عن زيد بن عبد الرحمن عن عوف بن مالك الأشجعي قال كسب عوف قال تسبع زيد مع من سالني وقال من مع زيد بن حارثة في غزوة perang Mu'tah warafa'ani lan ngancani ingsun sapa madadiyun wong kang nulung ingsun minal Yamanis minal Yamanis saking tanah Yaman. Bahasa kalau menurut sebagai hadis yang terusannya hadis ani Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam menawi kelan badane hadis kalau badane hadis mazkur wa ila nabi sallallahu alaihi wasallam kalau hadis sopan orang tersebut bakal temu komandan sebesarnya Khalid amma alimta ana ta ora urus sapa sira ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu kondo mutusi sapa Kanjeng Nabi bisa lebih dengan bodoh di jalan lil qatili kaduwe wong kang mateni kala tersebut Khalid bala iya ngerti walakin ta min sedaya ingsun iku istaghfartuhu milang-milang akeh sapa ingsun ing salam wah sing akeh tiba kabeh akeh akhire mboten dikane Haddatsana Bazar bin Harb bin Sabah Amr bin Umar bin Yunus al-Hanafi Sabah Karimah bin Amr Sabah Iyas bin Salamah Sabah Abi Salamah bin Aqwa qala Sabah Abi Salamah qala ghazawna perangan sebagai Ma'arif Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Hawazina perangan Hawazina kaum Hawazin perang Hawazin fabaina maka dalam fabaina maka sejin mangsa nana tahu kita itu natadhuha sarapan dalam waktu duha sapa kita Ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam irja'a jemaah teko sapa rajul lanang ala jamalan ing atase untuk ing atase untuk amal kang agam panang terjun fanahu nuli jero pakai sapa rajul ing jamal sumang taza'a nuli nyopot sapa rajul tolakan ing tampar saking ulang min haqqi saking kana gandole min haqqi saking tolakon min haqqi faqayyat bihi min haqqi saking gandolane
jamal. Fakul ya dalam naleni sapa raja bihi kelawan tolakon al jamal ing unta. Semata kota manali maju sapa raja ya takoda ala sarapan sapa raja ma'al komisar taniko wajahna tumatan sapa raja tumatan yang turun ing sapa raja. Wafina adalah dalam antara ingsun dok fatun utawi wafina yang dalam ingsun dok fatun utawi apes marikoten man lemes fidhare ing dalam tunggangan babak tunar lan iku setengah kita musatun ewang kang mlaku sikil kharaja dumadakan metu yastadu kharaja dimana metu sepuraja yastadu akan melayu sepuraja Fata mereka kena sepuraja jaman ing ngomong raja kang kalungan muncul sepuraja kaya daun ing taline jamal kaya daun ing taline jamal. Semua anakku mulai jelumake sepuraja ing jamal. Wa qatan lego sepuraja aleng atase dhuwure jamal. Fasa mongko nangekake sepuraja ing jamal. Fasata mongko melayu itu lawan goro jalu al-jamalu iku unta. Fattaba'ahu rajulun. Fattaba'ahu mongko nututi ing rajul. Sapa rajul wong lanang kang meneh alamatatin ing atase dhuwure unta warta akan bau. Kala mutus sapa salam. Wa kharajtu lan mutus sebengsun. Astatu haram lain sebengsun. Fakut mongko ana sebengsun menawa ing warakil naqati ing dalem pokonge menggunakan unta. Semua tamutan dari maju sebaiknya hatta kontu hingga ana sebaiknya anu inda warakil jamal ing dalam pokoknya unta. Semua tamutan dari maju sebaiknya hatta kontu hingga nyekal sebaiknya fi khitamil jamal lawan kaluhe unta. Fanahtu mengajarkan jerumake sebaiknya ing jamal. Kalau mau doa maka dikalane nyelahake sapa rajul rubata ing jempule rajul fil ardi dalam bumi ikhtaratu maka mulus sapa ingsun saifi ing pedang ingsun fadaratu maka moko sapa ingsun raksa rajul ing ndase ing sirahe mengkono-mengkono rajul fanata maka ambruk sapa rajul Semaci itu menolak teko sapa ingsun berjalan nggo unta aku tu ada nonton sapa ingsun ing jamal alaihi iku ing atase jamal rahluhu utawi sekedupe jamal wasimahu lan pedange rahluhu utawi sekedupe negara rajul sing dipateni wasimahu lan pedange rajul fastaqbalani monggo madhep ing ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wan nasu halatain manusia iku maksudane kanjeng Nabi. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam qatala rajula man utai sapa iku qatala sematane suman rajula ing wong iku la wong lanang qalu matur sapa ngakeh Ibnu Aqwa yen menika Ibnu Aqwa oleh sapa Nabi lahum bareng Ibnu Aqwa salaku ajma'u lahu ibu kadwe Ibnu Aqwa jawe lahu salaku lahu ibu kadwe Ibnu Aqwa salaku utawi pondo dedelane rajul ajma ya sekabehane bahwa tanfili pembertelake aweh persen aweh bonus wa bidal muslimina lan mertelake nebusi pira-pira wong Islam fil asara lawan pira-pira boyonan tukar tawanan. Hadatsana Muzaffar bin Harb bin Sabah Amr bin Yunus bin Ikrimah bin Ammar bin Sabah Yas bin Salamah bin Sabah Abi qala Sababi wa sana bin Sabah kita fazaratan ing kabilah fazarah wa alaihi pengepalan ing atas kita Abu Bakar Ammar mengangkat kepala ing Abu Bakar sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Alaina ing atase ngepalan kita. Kalau makanan, mongko rekalane ana kebayan antara kita, kebayan mayan antara banyu. Ana apa saatun sak mongso. Amarona perintah ing kita sama Abu Bakar. Fa'arasna mongko larang sapa kita. Semasyana Fa'arasna mongko larang wengi sapa kita. Semasyana nuli misah sapa Abu Bakar. Al-gharata ing kekiran. Al-gharata ing kekiran. Al-gharata dan misal-misal jalan kang kekiran. Al-gharata ing bira-bira jalan kang kekiran perang. Fawarata nuli tumeka sabaka lan banyu. Fakatala pematane bakar mak ing wong kotala kang mateni. Kang mateni sapa Abu Bakar ing man alaihi ngatasé mak. Fawarata mak fakatala man kotala alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga sang bakar mak ing banyu. Fakatala mateni bakar mak ing wong kotala kang mateni sapa Abu Bakar alaihi ngatasé mak. Wasaba lan boyong sabaka panggilan ning aswese nunuke maring gulu minang asake manungsa fihim ila mungkin maring golongan minang asake manungsa fihim ing dalem antarane mungkin al-zarari utawa bocah cilik iku al-zarari bocah cilik. Pakasih itu mengkau disampaikan ayat sebelumnya ini yang dingini sabo monok engson ila jabal itu kucimaring gunung para itu mengkau mana sebaikan bisa melawan jembare bayang dalam antarane monok bayang jabal antarane gunung. Dalam Allah mengkau akan mendengar semua orang kasahnya jembare waqafu pada madak sabo monok. Wajib muka teka sampai kelawan monok al-subuhum hali giring sebagai ing onok wafi ing dalam onok memerahatun dawi wong wadon min bani fazar sami bani fazar alaiha ing atas memerahat lis'un utawi lamek saking lis'un terkame min atas saking ulang orang tersebut bahjud sama Zuhair al-Qash'u iku an-nita'u lama saking ulang maha ibn Azab maha kesana imra'ah ibn Azab dari anak wajar lahang tetap kajian imra'ah min asana Arab setengah saking luweh ayune wong Arab fasa betul maka bilik sampai insun yang onok hata-hata itu yang ketemu sampai insun Bihir lawan dua orang Abu Bakar Abu Bakar Fanafalani Muhammad Sani Ingsun Abu Bakar Ibn Nataha Yang anak wajibnya Yang mera'ah Wakatin namun Sampai Ingsun Al-Madinah di Madinah Wa maka syaftu lahan Wa maka syaftu lan orang juga Sampai Ingsun Lahan manin Ibn Natun Sauban Ing Jodot Walak yang maka ketemu Ingsun Sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Fisruki Ing dalam pasar Aku ada sebagai Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam habli al-mar'ah habli awasiro hab awasiro liwal insun alam aramat yang ikulah bocah wadon aku timothy sebesarnya Rasulullah lakon ajaban nih bahwa juga Allah lakon ajaban nih teman-teman gawake sama mar'ah yang pulau pun kesamsem bahwa kasatu lan durung buka pulau lahan alim mar'ah sauban yang kelak bilir
semalam yani oleh ketemu ingsun sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minal wadi saking dina besok yang dalam pasar Pakola dengan kesepakat Nabi kepada saja selama habis al-mar'ah habis awasirul limariksan al-mar'ata ing dikulah wong wadon lillahi abuka lillahi kasdiku kagungan Allah abuka tidak siro pakul tempat sesuatu dia laka ya Rasulullah dia bermarah ikulah kakak suri panjenengan ya Rasulullah bahwa demi Allah maka syahdu turun buka kulo lantaran marah saban ing kelambi bapak asa monggo mutus sebagai Nabi Firman marah sabar Rasulullah SAW ila maka taman ahli maka fafaja mengkona busi sebagai Nabi Firman marah nasan menunjuk minal muslimina sengaja kita beruang Islam kamu kang ono sapa nas ono iku usiru den boyong sapa nas di Makkah dalam Makkah. Jadi tebusannya ayu wonten kan wong Makkah ya. Akhirnya musuhe turun ngijari wong muslim. Bapak Abdul Faid. Kalau terlalu hukumnya bondo faid. Ada salah satu Ahmad bin Hanbal Muhammad bin Rafi' orang tersebut orang tersebut Ahmad dan Muhammad hadana sabah Abdul Razak akhbarana sabah Ma'mar an Hamam bin Nabahin qala sabah Hamam hadza adalah ikhlas hadis itu berkoro ada sanad nyeritan sabah Abu Hurairah ta'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fadzakara tersebut Hamam hadis yang hadis mening sing hadis waqala utai jauh waqala Nabi sallallahu Abu Hurairah wala ustawu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayu maqaryatin baik di desa atai dumuha amrin kan siraka ing qarya wa akamtum lan mukim sapa sira fi dalam qarya fasahmukum fiha fasahmukum utai bagian sira fi dalam qarya wa ayu maqaryatin di desa iku asad duroko apa karya Gusti Allah Rasulullah utusan Allah wa inna ma khumusura wong kang kedene utawi bondo utawi saprolimane karya iku ilahi kadurene kagungan Allah wa rasuli maka kagungan utusan Allah semahia mulai karya iku lakum kadue sira kabeh hatta rasul kutaiba Hadzatan Qutaibah bin Sa'id wa Muhammad bin Abbad wa Abu Bakar bin Abi Syaibah wa Ishaq bin Ibrahim wa Ibn Abi Syaibah qala sabah Ishaq akhbarana wa qala Qaruna hadatsana Abu Dawud bin Amr an Zari an Malik bin Aus an Umar qala Umar kana ana apa bin Nadir kira-kira badane bin Nadir iku memang sangat berkorban afa'a kang bala ke sebab Gusti Allah ala rasulillah sallallahu memang sangat berkorban lam yujib kang ora banterake lam yujib orang banterake ala kasma sapa muslimuna berberong Islam banterake bifailat lawan jaran wala dikabilan orang kelawan tunggangan fakar maka amal kepada Nabi kadri kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam khasatan hal tertentu fakana mongko ana sapa kanjeng Nabi ana kaya fiku aweh napa sapa kanjeng Nabi ala hal dasar kanjeng Nabi nafaqata sanatin ing nafaqah setahun wa ma baqiya wa mate perkara bagian sekere rumah aku ya jala dari semacam mafil qur'an yang dalam kinawe toko jalan wasilah padang mudatan ala jadi cawisan perang bisa dalam hukum roh lagi akan Allah. Hadzatan yang berjaya qala sallallahu Yahya akhbarana Sufyan bin Muhammad an Zuhair bin al-Asad wa Muhammad Abdullah bin Muhammad bin Asma Abdubai ada berjaya Malik al-Sirri Malik bin Aus bin Qatada bin Malik
saking Malik ngarep nyari kolam juga sama Malik bin Aus. Asal utusan ilai Malik sama Umar bin Khattab. Pada ketika terus menjadi Umar, tidak Taala juga nalikan juga kepada hari kolam sama Malik. Wajah juga suspension Umar bin Umar cari tentang dulu asal yang berasal ambil muftian Halim kang nemokake ila lumali bareng namane Sadid mutakian ale kang leleyangan ala wisata tasik bantal min adamin saking lulang Pakolan juga sebuah Pakolan yang juga sebuah umat lima Jackson yang malu Malik munada muraham munada takhir ketika semali itu lebih malu berarti acara Arab itu mendating Arab Malik itu jadi malu acara ini kan surasa dari sol ingin menjaga sendiri Arab menjaga sing Arab surasa acara Arab yang jadi acara Jawa dan sol Ya malu Malik, ini harus dilakukan yang betul-betul teman-teman harus melahirkan melahirkan sekolah biadin ahli berdoa mengaum keseng kaum siro bapak amat teman-teman mereka sudah sering dalam ahli fihim dalam nas biral kelapa pembalikan ide pasal mengkong ala pasirah biral khir Maka sebelum waktu masyarakat yang berakhir baik antara ahli nabiyan kalau Malik waktu masuk Umar biasa ini lawan atau bertanggung dengan biasa lawan itulah terakhir dan akhirnya yang insan kalau mereka semua Umar khudhu yang lalu Khudhu kala basirahin Rakhid Ya malih Kalau matur Malik baca Yarfa Arsal yang Umar Karena Malik bermasa tahu kalau Malik arsal ilayya Umar Hidit ala nahar Kalau fahajatu fi baitihi Salisan asalirin Mukhtiyan al-Mukhtiyan Faqala li Malik Inaqab tafa al-Nabiyat min qawmika Wa qatamat fihim Biradkhin Fakhudhu Faksimhu Bainahum Qala Qultul amarka Bihadha Wairi Qala Rasul Umar Khudhu ala Qasirah Rabbin ya Malik Qala matasun Malik Faja'a yarfa Faja'a itu kasama yarfa Kapalan itu kasama yarfa Halaka ya Rabbin halaka anaka Yang dalam anaka Malik izin Tuhan Ya Amirul Mu'minin Hei Amirul Mu'minin Fi Osman Indal Manjing Fi Osman Indal Manjing Osman bagi masuk Abdurrahman bin Auf Abdurrahman bin Auf Zawiran Zubair Wa Sa'din bin Sa'ad Maqala Nabi Kasubah Umar Na'am ya Fadina Maqala Yadda Allah Fadina Maqala Yadda Allah Lahumari Abdurrahman bin Akhiri Pada performanya Pada kalau mengajar semaktur akhiri semacam dari kasabah semacam dari kasabah yang apa materi kasabah alaka fi abbas alaka anak itu barang itu panjenengan fi abbas
ala ta'iku barik izin panjenengan fi Abbas dan Abbas wa ala Ali wala kusra Umar ma'afiyah panjenengan kawan izin semua Umar dan barik Abbas dan Ali maka kusra Abbas yang adalah umumnya ini mungkin untuk si panjenengan baik dalam antara ekson wa bainahu wa bainah hadal kitab dan antara kitab kalian wahada kalibi antara dikira kang goro al asli wong dosa al badir wong sidro al fahir wong khianat Bapak dan kita sebuah kaum ajar Bapak matur sebuah kaum ajar ya biar mungkin bakti bagi mutusi panjenengan baik dalam antara lain Bayan antara wong akeh wa ariho lan kepenan panjenengan wong akeh orang kesemuanya bapak dan semuanya berhaus yukhayyalu ilayah yukhayyalu sekra akeh ilayah banyak sebuah anak muslimnya wong akeh ikut kano kan terus menasa wong akeh qaddamu terus pada ngajak ke sebuah kaum Ali ila akhirih tidak ada kawan mughadha bahwa ketika sebuah umat ittabijan sabar seluruh amsyutuhu bakal baik dan terkabeh mulai dari Allah daripada izin lawan izin Allah tidak muslim bersama langit wa ardi ata'lamuna Ata'lamuna cek. Bismillahirrahmanirrahim. Ata'alamu anhu Rasulullah antara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala ketika sepanjang Nabi lan Rasul ora den lan Rasul ora den waris sapa ingsun mata yang perkara kang tinggal sapa ingsun iku sedekahun dadi sedekah kalau pada macam sebuah kaum ambil semakan ada sebuah Umar ala Abbas yang atas Abbas wa Ali yang atas Ali kalau sebuah Umar maksud cuma bakal yang selalu berlaku dengan Allah Allah diberi kamu selamat Allah tentu atas ramani Allah taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala ketika sebuah Nabi lan Rasul orang terima sebagai insun mau terima pertama ketika sebagai insun ingma itu sedekah terjadi sedekah kalau ketika sebuah orang loro ingin makalah dari sebuah Umar bin Allah semoga Allah Jalla wa Azza menyukai sebuah Allah manusia khasab karena tentang sebuah Rasulullah bin Allah sallallahu alaihi wasallam bifasatan kawan kekhususan lam yufasis kang ora dan tentang akhir sapa Allah biar kawan fasatihi akan yang wong siji wa yarsalkan sadane kanjeng Nabi ora kesewa ma'afa Allah mau berdoa akan kang balanake sapa Allah ala rasulihi atas Allah min ahlul qura saking ahli desa iku falaga Allah wa rasulih dan kagungan rasul ma'adri berapa selesai hal Quran mana maca sebuah ayat ala tikoblah angka ternusan jenenge ma'afa Allah amla atau Quran wala sebuah maka sama Rasulullah sallallahu baik aku kerja masalah
Semua kosong ngedum sopa Rasulullah bayang kemudian sirakabe ampala bani nadir biro-biro bodohnya bani nadir bahwa Allah Mastakfaro orang ini hakim Mastakfaro orang ini hakim sopa macam Nabi ala komunitas sirakabe wala afadah dan orang Arab sopa kanjeng Nabi amwala bani nadir Junahum atababiyah dalam Junahum arah masa sarahku wala khadha junahum wala khadha orang Arab sebenarnya dengan amal benar junahum dalam arah sira kabeh hatta bagian dua tetap apa yang malam bodoh bahkan Rasulullah SAW yang khudu malam sepakat dengan bisa dikembang apa sanatan dan apa tahu semua jualu untuk dari sepakat Nabi Muhammad berbagai segala rumah uswatul mali Bismillahirrahmanirrahim. Summa ja'alu ma baqiya uswatan mati. Panutan bodoh. Uswatan malu itu yang paling dipilih Abdul Hadi. Kalau sehingga bisa dimiliki oleh umum, kalau bisa dimiliki oleh umum tidak dimiliki oleh satu orang. Semua orang bersama Allah sudah berkata saya akan dengan demi Allah yang berada yang dari mana Allah tidak mau bersama Allah itu adalah Allah Subhanahu wa taala jika menggunakan bersama kalau berkata sebagai nama semua saja boleh. Semana saja kami sepakat Abbas paling mengalir di mana saja di mana saja kami takut sebab Umar bin Khattab itu lama nih mana tahu sirah dari kalian penuh kosama kalau juga sebab Abbas bin Ali mungkin bahwa Umar kalau berkata sebab Rasulullah orang disebut Ana wali Rasulullah dan Rasulullah dari wali Rasulullah SAW baca cuma tak terhubungi rasakan. Ana wali Rasulullah SAW baca cuma Rasulullah tak terhubungi amr sirah mirasaka yang warisan sirah min Afrika saking anak lanang sedulur sira Bismillahirrahmanirrahim. Wa yaqulun amre membahas sabana ila alif mirasa yang terakhir warisane bojo wadone malih min abiha sami bapak ing mrake